Kuwi ngopo kok kuwi lho, wironmu kok cekeli ngopo? Enak apane? Anu. Kowe aja nyekeli daerah kono, aku sing malah keringetan roh ngono kuwi, ngoten ta. Ora. Ampun ngoten niku to, Pak. Ayo. Kula masih kecil loh, Pak. Ampun. Alah, Nggak ayo. ngerti aku kayak Masih gituan. kecil. Heeh, ya awakmu pancen ya longgor ya, Nong. Longgor. Ayo. Kula niki wengi iki mboten mut nembang sing dawa-dawa, Pak. Kula mute nembang jamong mawon. Loh, kok beda karo Bu Kesi? Lah. Dek mood lek sing dawa-dawa malah. Lah iya. Tegese bawa sing panjang-panjang ngono kuwi lho. Astagfirullahaladzim, nggak tahu aku. Urung gaduk kuping kowe, Nong. Ya. Ngangge bawa ya ning, Bawa napa, Pak? Bebas, bebas. Arep dandang gula, arep pocong, arep asmarandana, mijil. Pang wetan Bang bang wes
Mbak Lia Sundari. Piyambak, Mbak. Sing klasik luwih dhisik. Sing klasik luwih dhisik. Kula tak nyuwun dumateng Ibu Sukesi Rahayu langkung rumiyin. Nah, nyuwun mijil cengkok duplak ingkang adatipun dipun ginakaken wonten ing jagating ketoprak. Wah, iya, coba. Monggo Ibu Sukesi Rahayu kula aturi nembangaken mijil kunjuk dumateng para sesepuh adisepuh ingkang tasih kepareng jenak pinarak ya, Mak. Kaya mangkono. Monggo, Bu. Jengek Bu Kesi, ya.
nyatane Krandon wis beda karo taun-taun sing kepungkur ya, Nduk. Iya, Mak. Beda karo sepisanan nalika awake dhewe sowan mrene. Amin ya rabbal alamin. Yo ngaturake panglipur meneh. Yo, Nduk. Nah. Coba kaya apa? Genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih. Ya, coba kaya apa? Disupati. Ya, cublak-cublak suweng men berdiri. Yuk, Winong Nawangsih. Dados. Ya Nduk Nong, sampean genti sing mewakili Bu Kesi karo makili para kadang-kadang waranggana mengucapkan terima kasih dan juga selamat sukses kagem sedaya para warga masyarakat ing Krandon, bapak panitia, ibu-ibu sing masak karo Mbak Yu sing seragame kompak ngangge abang kabeh niku. Niku bagian apa jenengan, Mbak? Kok nggawane kerdus iki kaya tukang rosok ae ora? Nggih. Nggih, monggo Mbak Winong Nawangsih. Ayo sampean sing tak aturi. Nggih. Saderengipun kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami ingkang ageng kagem sedaya warga Krambon. Hah? Tak bener nih. Dudu Krambon. Jambon. Pundi, Pak? Krandon ora. Oh, Krandon. Kebalik itu, Pak. Kebalik apa? Kebalik kalau Krandon kan dene glegenduke madhep mburi. Nah, kula senenge sing glegenduke madhep ngarep. Oh, iya. Lah aku ya ora ngalem mburi kudu mblegenduk ngono kuwi, ngono. Dadi kene iki dusune Krandon, desane Geneng Sari. Kecamatan Polokarta. Ngono lho Nong ora. Wis dingoni mangan tundak tanduk lali karo alamate lho ora. Dusun to, Pak? Nggih. Dusun Krandon. Betul. Kecamatan Gunung Sari. Iya. Kali Bagoran. Rungokno to? Kupingmu rungokno ora. Dusun Krandon, Desa Geneng Sari. Kecamatan Polowijo ngono lho. Polokarta ngono iso. Ayo. Sebentar. Bocah iki lho ora iso. Jane ya ayu ning kok pekok gumun aku. Ya, diulang lagi ya, Pak. Diulang, nek penake kudu diulang terus. Tolong di-cut. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Kula bismillah. Kula minangka wakilipun rencang-rencang waranggana kalih sedaya masyarakat Madangkara. Karo ibu-ibu muslimat ya. Nggih wis to, masyarakat Madangkara ngaturaken panuwun ingkang ageng kagem sedaya warga Dusun Krandon, Kecamatan Desane sik. Desa Geneng Sari, Kecamatan Polokarta. Nah, niku sampun percados kalih kula sak rencang. Kene iki ora percaya karo awakmu, percayane karo Tuhan Yang Maha Esa ora. Sampun nimbali kula sak rencang. Nah, niku to.
kepareng pentas teng mriki menghibur semuanya. Heeh. Dan nggih matur nuwun pokoke Pak. Penurunan kathah matur nuwun. Iya ngono kuwi. Belajar basa tonong wong sampean ngasinine wong Tulungagung. Aku ngerti sampean bendina komunikasine mesti gawe Indonesia terus lho. Ayo. Mongko lek aku ngrungokne lekmu Indonesia jane ya bingung dhewe. Angger ngobrol karo kancane, main aja ke rumahku itu TA itu Tulungagung. Jadi nanti kalau Trenggalek itu terus saja ke timur, nanti kalau sudah sampai kota Tulungagung belok kanan. Lah setelah itu kalau ada enggo-enggoan, ayo. Lah apa Pak? Enggo-enggoan apa bahasa Indonesianya? Belokan. Oh iya, ya gitu. Ini tadi tuh saya udah enggak jadi ding. Enggak jadi. Ini Sarah suyung Kuwi ngopo kok kuwi lho, pironmu kok cekeli ngopo? Enak apane? Anu. Kowe aja nyekeli daerah kono, aku sing malah keringetan roh ngono kuwi, ngoten ta. Ora. Ampun ngoten niku to, Pak. Ayo. Kula masih kecil loh, Pak. Ampun. Alah, enggak ngerti aku kayak sing gituan. kecil. Heeh, ya awakmu pancen ya longgor ya, Nong. Longgor. Ayo. Ya lek ngono saiki nembang coba kaya apa ngono kuwi. Kula nembang jamong pareng, Pak. Jamong? Nggih. Slendro? Nggih. Oh, boleh. Kula niki wengi iki mboten mood nembang sing dawa-dawa, Pak. Kula mood nembang jamong mawon. Loh, kok beda karo Bu Kesi? Dhek mood lek sing dawa-dawa malah. Lah iya. Tegese bawa sing panjang-panjang ngono kuwi lho. Astagfirullahaladzim, enggak tahu aku. Urung gaduk kuping kowe, Nong. Ya. Ngangge bawa ya ning, Bawa napa, Pak? Bebas. Arep dandang gula, arep pocong, arep asmarandana, mijil. Anu mawon. Langsung gemeni wekdal, Pak. Wong iki sik sore gemeni wekdal. Sing gemeni wekdal iki urus aku iso melu kowe ngatur-ngatur wektu lho, ora. Ayo. Oh iya. Kula anu mawon. Memanismu niku lho, Pak. Oh, sinom. Nah, soalnya kan kula manis. Jadi nembangnya memanismu. Manis. Ya, Nano. Ayo. Menawi ngendikane Suwargi Pak D mantep niki jenenge sinom slobok ngoten niku nggih. Nonano. Ya. Agawe ruci Nonano upama munduta rokmi kejawi tembang menika kula aturaken dumateng keluarga besar ing Krandon mriki ugi kula aturaken dumateng para kadang-kadang panitia Suran Kampung Wayang 2 ingkang dalu menika rampung pertunjukanipun kedah piket njaga gamelan karo wayang ning panggung. Ya, monggo sugeng laras, mugi-mugi sehat selalu lan tambah barokah Pak Suryo, Pak Gendut, Pak Heri, Mas Bayu, Mas Yuyun lan sanes-sanesipun, Pak Bambang. Kuwi.
Pak Bambang Situ. Ayo. Sesuk kanca-kanca Nurasa men ngerti Pak Bambang Situ piyayene kaya apa. Iya. Nglukis. Nglukis pas kae apa sawalan kae pas gending kuwi buka dhek mulai nglukis suwuk gending targete lukisane kudu rampung. Rampung ora. Sprene urung rampung tuh kaya. Jare arep siji sura dirampungne ya ora rampung. Ha iya. Ya wis ben. Tenang. Nonano ibarat wong numpak prau nonano lumampah tanpa wilujeng niskala. Sida jamong iki. Sias, Pak. Oke, buka saka kula. Wah, ya, saka tela. Ayo, coba. Sing sluku. Oh, sluku batok usluk sirama usluk mak jentit usluk wong mati ora obah yen obah ngenteni bocah yen urip usluk Oh, sik. Lagi isine guru usluk-usluk tok piye maksudmu? Nah, niku to Pak werdine. Ngene lho. Si Rama usluk-usluk. Usluk-usluk denggelmu klocot iki ora. Sluku batok batoke elailo si Rama menyang Sala le olehe payung mutha mak jentit lolobah wong mati ora obah yen obah ngedeni bocah yen urip golek dhuwit. Tapi kalau wingi kula anu lho Pak, diajari Mas gelar. Tirose si Rama usluk-usluk ngoten nih. Bapake gelar iki aku iki. Tegese aku usluk-usluk. Wo lah, gelar iki omong-omong kok senengane ora. Primen. Sing bener iki tak tembangne iki mau ora. Usluk-usluke iki aja kok omongne ning kene ora. Lah si Rama usluk-usluk le-ole usluk-usluk ngoten. Tirose Mas gelar kula wingi. Kowe lek omong ngono terus wis tak usluk-usluk dhewe lho kowe. Lho, kuwi ana maknane lho nang rumah samu. Apa pripun, Pak? Iki lho, sluku bathok to. Iki sluku ngene, bathoke elah, bathoke sirah. Elah lho tegese iki sampean iki la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ngono kuwi cara wali mbiyen. Oh iya kah? Heeh, kah-kahmu ya ora. Mboten, maksude nek wiritan ngoten nggih napa wajib la ilaha illallah. Men saya mantep iki ngono kuwi. La ilah. Terus bar kuwi kan apa? Bathoke Elailo si Rama. Iki ana sing si Rama, ana si Rama. Si Rama menyang Sala. Si Rama tegese sesuci kuwi wuduwa. Menyang Sala kuwi salata. Lah ngono kuwi.
Si Rama menyang Sala, le-olehe payung mutha men kuwi entuk pepayung saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngono kuwi. Elok nong, nadyanto iki tembang kuna tur ya mung sepele sederhana prasaja ning lamun to dimaknai nyatane lak ya ngemu pitutur ingkang luhur kaya ngono. Nggih, Pak, leres sangat. Dadi pituture kuwi sing penting aja mung usul-usuluke tok ya. Lah. Ayo ngono kuwi. Wis sampean bisa lenggah pinarak sik. Matur nuwun, Pak. Nggih, seto kaya apa? Genduk Umi Hafifah. Ayo, seto kaya apa? Ratune podang kuning men jumeneng. Duduk, duduk. Neneng. Nderek nyimak saking streaming Mas Dalang nyuwun gending rengu saking kula Pak Yani Sencaki saking Nganjuk Kota Angin. Rengu ya. Ampun, Pak. Ampun. Oh liyane. Ya. Kula pengen nembang sing klasik tapi modern. Wah, iki. Klasik modern iki upamane apa, Nduk? Anu Pak, menurut kisah nyata mawon. Kisah nyata sing piye kuwi? Kisah nyata kula. Oh, lelakon hidupmu. Sambung Wanci Dalu. Wah. Lah kowe malah buka wadimu dhewe iki piye? Mboten napa-napa. Kisah nyata tak kira lelakonmu sing memprihatinkan apa perjuanganmu menjadi seorang mahasiswi. Lah kok sambung Wanci Dalu. Niki lagune pun dangu mboten medal lho Pak, mboten jenengan dalne lho niki. Apa? Nggih. Oh iya. Dangu banget niki. Heeh, pirang-pirang tahun ya Om ya. Nggih, jenengan jenengan mboten medalne lagu niki lho. Heeh ta, iya. Nggih. Iya. Pun dangu sangat. Iya, coba kaya apa tokno lek ngono ora. Dibawani komplit ya. Nggih. Ayo, nggih. Ya tokno, engko lek metu omong lho ya. Napane? Tembange lho, Nggih. sambung Wanci Dalu ora. Nggih. Meneng ae ora. Omong ayo. Aku wis ngono apa piye. Nano. Yo. Sik to stop sik. Sik. Lah ya jare sambung Wanci Dalu. Nggih, sambung Wanci Dalu. Niki lho yoga-yoga niki lho, Pak. Kuwi asosiasine do reget. Nggih niki, Pak. Napa melih Cak Bagus niku lho, Pak. Dosen genit. Karo dosene iso kaya ngono kuwi. Ampun, mboten Cak. Lulus lan orane sampeyan biji api lan orane sampeyan gumantung karo Cak Bagus ora. Ampun, Cak. Aja ngono to, Cak. Aja ngono, Cak. Engko nyang-nyangan rego jarike isi to. Nah. Ayo. Malah tekan jarik barang ora.
Wis ayo nembang. Yo. Lah iki tembange wong galuh lha iki ora. Emanipun yayi wis akrami. Kowe wis duwe bojo, sayange kok duwe bojo, apa mau urung mesti aku gelem kok pek ngono to? Nggih. Lah ngono kuwi apa kuwi galuh kaya ngono kuwi. Dadian manut Islam, Om. Pripun, Janjane Pak? sampean lak ora pacaran iki. Nggih. Sampeyan lak jomblo apa single? Single. Single. Bedane jomblo karo single apa? Nek jomblo sampun pernah pacaran, tapi nek single dereng pernah pacaran. Kowe apa mau? Hah, salah. Kowe apa? Kulo mau? single. Alah, kowe iki single apa? Ngene lho, menurut Islam jane pacaran iki ra oleh. Nggih. Ra oleh. Betul, Pak. Mergo kuwi dadi dosa akhire. Betul. Tur pacaran pirang-pirang tahun, sok-sok ki malah kuwi bareng rabi tenan, akhire bubrah contone pirang-pirang. Nggih. Lho ngono kuwi, mula ketoke pacaran nganti 4 tahun, 5 tahun, wis gawe omah-omahan cilik, nyelu wis papah mamah, anggere ulang tahun didolne kenapot. Lah kok apa tarupe karo wong liya. Wonge teko. Teko. Iya, wonge lagi dolanan HP. Ayo. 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 Prandene maksa Nimas huka nanggapi Nonano hayata sambung rasa nanging wanci dalu Sugeng dalu Pak Cahyo Bolo Tani nderek memantau teng YouTube suwun. Ya, Sugeng dalu Pak Cahyo kula ingkang sowan kala wau wonten ing dalem panjenengan mugi lancar sukses. Assalamualaikum Pak Cahyo wilujeng dalu nderek wungon mugi lancar ngantos tancep kayon saking Pak Waris Sugiono. Wah iya. Matur nuwun. Yo terus, Dok. Tanhono ingkang rubeda nyuntak tresno senadyan mung srana piranti gambarmu uga
Terima kasih Umi Habibah. Bocah yen karaktere alus ngono iki nembang sing alusan kaya ngene ya kepenak. Dangdut ning iramane slow kaya ngene yen Umi pas. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula saking Bapak Hartono Wonorejo. Kula badhe nyumbang lagu. Kalian latihan bucange mbok bilih dipun keparengaken. Nggih. Monggo dumateng Pak Hartono. Monggo sasana wanci kula aturaken, monggo pinarak wonten pepanggungan mriki.
Monggo Pak Hartono Wonorejo mriki. Yo kon. Hey. Monggo mikipun Pak Hartono. Wah, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Pak Hartono. Pundi daleme, Pak? Kula saking Wonorejo, Pak. Bejen. Wah, jenengan piyai sing terkaya nika sak Solo nggih. Nggih, insyaallah. Hartono Mall niku lek kagungan jenengan to, Pak? Nggih, ngapunten, Pak. Niki bot-bote nuwun dawuh saking RT Madi. Menika keluarga kula. Kula kapure napa niku latihan kali Pak Dalang. Oh, ngaten. Mboten Wonorejo niku desa pundi? Bejen. Bejen. Nggih. Karanganyar. Karanganyar. Oh, ngaten. Nggih, tebih-tebih saking mriku Pak, pedahipun nuruti kanca. Masalah mbok nanggap dhewe teng mriku Bejen. Insyaallah benjing Pak kula. Nggih, nggih. Dak Pak Yuliat Mono. Oh, nggih, siap, siap. Niki kula saderengipun latihan, Pak. Menika janipun pentas kok latihan. Lah nggih jenengan sing kleru. Namung ndedonga mugi-mugi keluarga Kandhon miki sabaripun syukuran manggiha keselamatan rahajeng sak lajeng kanggesipun. Amin. Anggenipun nanem open-open sedaya hasil. Nggih. Mboten wonten ridu menapa-napa, Pak. Amin. Nggih. Jenengan ajeng nembang napa arep genduren niki? Niki anu, Pak. Nggih. Napa niku kadung tresna mawon. Oh, ngaten. Kula kepengin anu, Pak. Nanti nyetel nang YouTube pengen anu kali Mbak Umi mawon. Oh, ngaten. Nggih, nggih. Kula ajeng ngerti asline ngoten, Pak. Nggih ngeten niki prejengane Umi Afifah ngeten. Oh, lah tuku selepan sana. Ah nggih. Aduh. Nggih. Diwarai, Nduk ya. Nggih. Jumeneng kersa mboten jenengan? Nggih, nggih. Ya Om, kancanan Om kuwi. Pak Hartono, Hartoi Bondo Noi Padang. Ingkang asli Alim Hartono. Alim Hartono. Nggih. Oh, nggih. Sae, Pak. Wilujeng dalu, Pak. Nggih. Nggih, mugi-mugi lestari dodo, Pak. Amin, pangestunipun. Niku senes widodo niku Umi Afifah, Pak. Sindeng kondan. Pak entuk. Amin. Nggih. Amin, amin nggih, nggih. Napa bawanipun? Buat bawa mawon Langsung langgang. langsung. Siap. Nggih. Nggih. Nano neno. Nangis sak jero. Sik Pak, sik Pak. Wah, amak teratap ya. Niku ninggal katresnan. Nggih, katenan. Oh, alah, nggih nggih. Pripun to? Nggih katenan nggih. Lah kula kinten wau kadung tresno ya. Nggih katresnan. Oh, kadung ninggal katresnan nggih, Pak. Nggih. Teratap ya kula nggih. Nggih. Nggih, padha kali Bu Kesi nika riyen nate bedol kayon niku kula kan dandang kula ana kidung, Bu. Boten lek ana kidung, Bu Kesi mboten ana kidung. Lho, bedol kayon kok ngono. Mboten napa-napa Pak Hartono nggih. Nangis, Nangis sak jroning atiku nalika sliramu tinggal aku. Apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Tak suwun rinalan wengi
ana tak enteni ing pucuking tresno balong nangka bebasane mung katon de umi wae.
semangate. Iki gandengi mau saka Pak sapa jenenge kuwi? Hartono. Iki Pak Hartono. Kena kuwi nong iki, nong nyoh Pak Hartono nong. Kuwi 100 kuwi kejaba saka Pak Hartono nong. Uga ucapan terima kasihku kepadamu karena sudah mau berjuang untuk aku ya. Ayo, ngono kuwi. Terima kasih nggih. Nderekaken sedaya para warga masyarakat ing Krandon mumpung iki sasi Sura, Nduk. Iya, Iki wulan ingkang istimewa. Ya, Lan ngendikane para kiai kae apa wae ingkang dumadi ana ing sasi Sura ki bakale dilipat gandakan. Upamane kowe nindakake babakan ingkang becik, nindakake ngibadah, insyaallah bakal diparingi ganjaran ingkang matikel-tikel. Ya. Yen kowe nindakake babakan ingkang maksiat sing ora diperintahke karo agama, sing kuwi cetha lamun dosa, iki engko hukumane ya bakal matikel-tikel. Ya, Mula kula nyuwun dumateng sedaya para warga masyarakat ing Krandon monggo wungon. Melekan ingkang kagungan hajat menika panjenengan piyambak ya karo mirsani wayang sak rampunge karo nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa. Mugi-mugi ing Krandon mriki tinebena saking suker sakit lan memala menapa kemawon wontenipun namung hayu lan rahayu murah sandang pangan. Allahumma. Bacut neglar cerita ya Nduk. Puku sing dupa kumelun ngenenging tiasa ngabake kamengku segung cacahan nanging sanget angi kebit sang reksikane putra kang anjok saking wiyati Agyat resang kapirang menangko kinampet-empet kok angrek naning tawana Bala kang tuminga hacampo
samya medali ler satet wileteng kata dajuang kong mangonceng niti bencang sangat simicil ladinya ngadali wos terus Surawilaka kawula nuwun sewu Kakang Patih Haryo Suman wanter hangawi dumateng ingkang rayi kula pun gajaksa kalilan kula cumadong dawuh Kakang Patih semanten ugi kula ingkang rayi pun Sara Basanta ugi cumadong dawuh Kakang Patih kadang-kadangku Narendra sakloron ing plasa Jenar Gajaksa apa dene Sara Basanta apa to sebabe adoh kowe ndak awe cedhak saya ndak raketake merga ana bab wigati ingkang bakal ndak babar magepokan kelawan dumadining perang Baratayuda iki ing dina kaping 16 gelem ora gelem Sengkuni ketiban sampur nampa pangkurmatan mongko dadi senopati ana ing Tegal Kurusetra Ripalungguhan iki aku mbutuhake senopati pengapit kanan lan kiri. Ora ana sing ndak percaya kejaba mung jeneng sira Gajaksa apa dene Sara Basanta. Ngelingi kowe bisa ngrasakake mulya wibawa ana negaramu Plasa Jenar merga pinter lingkreka daya pati Sengkuni. Lenga bumi lan bangsane kencana ingkang mapan ana waduke bumi Ngastina ndak kedhuk ndak keruk ndak wenehake marang kowe mula Ripalungguhan iki wanci kang prayoga kowe kudu males bebuden lan kabecikane para warga Ngastina kanthi madeg dadi senopati pengapit yen tetelo kados mekaten mboten langkung sendika ngestakaken dawuh malah kula badhe mbuktekaken dumateng jagat saisinipun lamun tok kasetyanipun tiyang Plasa Jenar menika boten saged sinangga miring. Monggo Ripalungguhan samangke enggal magut wonten madyaning pabaratan. Kula sagah nyangking sirahipun para Pandhawa. Bagus yen panjenengan. Krek lampit burung kat kimpul ayo budal dina iki tah loro. Becik besok menjama marit
ana dongeng entek-entek si penunggal patek nono panunggul apa tusane dosa ngungkulisa sama aja di ndak kewalat lah iya bener kandamu kunting tangting brengosi sak kepe pijer dipelintir wae aja nganti kowe mati tanpa aran margage ngaku sapa jenengmu ngendi omahmu pira umurmu apa agamamu randang aku tak tugel kulumu tambuh marang aku satriya lisan pura yuswala bumi manggolong kelawan golonganing prajurit Ngamarta utawa Pandhawa jenengku Raden Setyaki. Setyaki dasar para nyata. Barisan saka ngendi? Muri saka negara Plasa jenar kesete sesembanku Prabu Gajaksa Sarabasanta. Temenggung Klabangkara. Aja kowe melu celeng boloten kebo latengen tumrap Bratayuda iki kowe nyimpang ngiwa utawa nengen kowe nyingkira. Endi sing jenenge Werkudara kon majurin lak kokope getihe. Delangap-delangap paton ngucap. Ripalungguhan iki Setyaki gawe giri sayembara. Karmu kena kowe adu arep lawan kadangku sepuh Raden Werkudara. Waton pinter nglangkai bangkene Sencaki. Piye? Raja mentap lir kinetap supaya yasinipi Jaja bang mawinga wengis sikep parat murang tata kaya wong lanang sejati
Pecah sirahmu diajak ngomong. Awas. Badaya. Wah. Hei. Oh yo. Lo ah. Lo. Ah. Oh oh. Aduh. Mingkat pecah dasmu. Ojo digondeli ah. Oh, ah. Oh, ah. Lo ah. Ya alat saya.
Aduh. Wah. Dudu karepe dhewe. Wah. Wong apa iki? Ah. Lho ah. What? Oh, ah. Wah. Klemer sapa? Panengan Pandura Raden Arjuna. Praminggat dadi klalaring epek-epekku. Nggo gateng ndasmu. Oh. Hah? Wah. Hah? Oh, edan. Hah? Hah? Oh. Kok. Hah? Hey. Kok. Hah? Oh. Hah? Hey. Oh. Oh. Ah. Oh. Longgo marung brodol jaringanmu. What? Whoa. Hey. Whoa. Hey. Whoa. Huh? Yay! Mudang siwi Bathara Kala. Tiban gamanku brodol wadukmu. Yen nganti brodol tak tambale ngangge druang. Ha. Wah. Ha. Oh. Ah. Ah. Hey. Oh ah. Oh. Ah. Hey. Wah. What? Wait! Hui! Ha!